Aja kuwi ngomong tenan aku kok. Iki wae. Lha kan iki sandiwara. Gah. Putih ya. Gah. Nyapa gah? Gah mau cangkeme kuwi. Yang kuwi lho aja kakek. Lho ngene iki Pak. Anakku Pak. Oh iya anak bajingan iki. Jenenge bapak ngene iki aja marang elek lho Pak. Ngene iki anake lek melok-melok mendem terus ngene iki buke lek ya bingung to Pak. Ibuke sekarang wis melu mendem sisan. Ya wis nae Pak. Aku nak melok mendem sisan ngendi botole mau. Lah ya dicipokne ya. Iya. Nularian. Iki yangku lho iki. Oh. Namanya siapa? Kamu lo masih kecil kok gawa gendel. Apa? Kawa-kawa ya, Pak. Wi isine teh, wi isine teh. Batinku ki ngene, ndelok ngiwasi aku lek nyanyi ya batin kok karo ngene-ngene mercing-mercing bae kemendemen to le. Ya Allah, ya wis ndak apa-apa ya. Gak apa-apa mumpung jek 6. Tak dukung. Wi karo kayan lor apa ngelontok saking pendak taun awake dhewe sowan mrene. Lah iya iki wis dudu wong liya ning manjing sedulur kono apa ya iya. Dadi ada hal yang kurang ketika setiap tahun awake dhewe ora sowan mrene. Wah kaya dene wis agenda rutin. Heeh. Wit nom kuno nganti sakyahene ya rong kuno ning wis suwe. Heeh. Wit aku jeh kuliah dhisik nganti sayahene para pepunden utamane panjenengane Bapak Haji Sugiran kuwi memberikan tongkat estafet saka panjenengane bapake awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda marang awake dhewe ya sawise beliaunya ngasta dadi kepala desa wit mbuh taun pira wis ngasta ning kene Mbah Haji Sukron Suwanda no. Oh ngono ah. Lah tongkat estafete diparingke kelawan awake dhewe nganti sayahene awake dhewe setiap tahun pasti sowan ana ing Kayen Lor Pelemahan Kediri. Oh iya. Tidak bisa pindah ke lain hati, ora iso. Iso sumben omong dianu ki kepepete nyang tongkat estafete ning anakku apa piye ngono. Iki mau jane arep takjak. Oh, bocahe ha. Ning mergo sekolahan kegiatane akeh ora iso tak tepungke kelawan para warga masyarakat ana ing Kayen Lor. Oh iya, kuwi wis manjing sedulur, pancen kaya ngono. Ya. Wis tak dawuh, heeh. Ya, iki acarane apa? Sing angka sepisan ya kuwi peringatan HUT RI yang ke-79. Oh, ngono ah. Sing angka loro tasakuran bersih desa ana ing desa Kayen Lor Kecamatan Pelemahan. Sing angka 3 syukuran panjenengane Ibu Evi utawa Ibu Hajah Evi Kartika Nindyarwati SH sing wis dipercaya kelawan pamarentah ya tambahan masa jabatan selama 2 tahun. Oh 2 tahun ya HUT RI bersih desa
syukuran tambahan masa jabatan 2 tahun 3 acara. Kudune wayangane ya 3 bengi nduk kudune. Oh ngono ning kabeh itu supaya ya bisa terlaksana diadani ing bengi iki. Wayangane sewengi ora apa-apa ning kabeh kuwi gumantung karo niate utawa ina akmalu biniat. Pancen kaya ngono no. Ya wong nyatane panjenengane Ibu Evi Kartika nggone ngasta kepala desa ana ing Kayen Lor. Ya kuwi luar biasa. Ya prestasi-prestasi desa Kayen Lor juga cukup menyita perhatian di Kabupaten Kediri. Bahkan Jawa Timur uga tingkat nasional. Ngono ya. Prestasine desa apa? Yang pertama ya kuwi pajak utawa PBB tercepat tingkat kecamatan dan kabupaten. Oh ya. Jadi masyarakat ini taat pajak. Iya. Sing angka 2 prestasine lomba Dasawisma tingkat kabupaten kuwi untuk juara kedua no. Ya. Sing nomor 3 juara 1 lomba desa 5 pilar sanivasi total berbasis masyarakat utawa STBM. Ya. Sing angka 4 ya kuwi terbaik desa cantik se Jawa Timur lho kaya ngono kuwi no. Ya. Luar biasa ya, luar biasa. Oh, ngono Uga bengi iki kepareng dirawuhi dening para pepunden. Yang jelas Ketua Panitia Penjenengan Pak Satrio Judatama, ya lembaga desa, BPD, LPND, RT RW dan seluruh warga masyarakat, ya para kiai, bunyai, ya yang berbaur menjadi satu pada malam hari ini uga Pak insyaallah dirawuhi panjenengane Muspika Kecamatan Pelemahan, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Dan Ramil, uga kepala desa se Kecamatan Pelemahan. Wow, ngono ndonga bebarengan ya no anak awake dhewe sakanca anggone ditekake mrene wis supaya njurung pandonga marang murbaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Sawise nganake tasakuran bersih desa HUTRI bisa desa Kayen Lor menjadi desa ingkang baldatun Cayibatun Baropun Gopur Gemah Ripah Loh Jinawi Kerto Toto Harjo Murah Sandang Kang Sato Pangan adoh saka bencana alam kang sarta tansah pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah turta kebak barokah masyarakate dipun paringi sehat walafiat panjang umur ingkang kebak barokah putra putrine soleh lan solekah wekasane bisa slamet donyane slamet akhirate Allahumma ya rabbal alamin. Ya ngaturke lelagon inti satu kali lagi apa ya kuwi 17 Agustus ya mergo iki acarane yo pengetan HUTRI yang ke-79 kok diaturke. Bar iki gek hiburan genduk niken salindri. Yo no. Diaturke umpung lanase pelok barang. Oh, ngono ya. 17 Agustus yuk dados. Bulan Agustus 1945 lekas terpancar ke seluruh dunia sabda proklamasi kita bangsa merdeka, merdeka, merdeka Republik Indonesia berdasarkan jiwa Indonesia. Tanggal 17 bulan Agustus 1945 lekas terpancar ke seluruh dunia sabda proklamasi kita bangsa merdeka, merdeka, merdeka Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia.
bulan Agustus 1945, lekas terpancar ke seluruh dunia sabda proklamasi kita bangsa merdeka, merdeka, merdeka Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Kanca-kanca entuk prei 5 dina bareng mangkat neh tenagane wis utuh kaya HP bar dices kae. Wah ngono ya setelah melanglang buana selama 2 bulan ya syukur kanca-kanca wis do komplit meneh ya alhamdulillah ya esoke dawuh sebagai pengumuman ngoleh kurang marem malam hari ini Pak insyaallah para bapak-bapak, para ibu-ibu, para penggemar wayang mengke saged pinanggih malih kalian Dwija Laras Indonesia tanggal piro? Tanggal 11. Tanggal 11. Ana ngendi ana ing Bangsongan Kayen Kidul. Kediri kuwi ya karo genduk Niken Salindri. Oh ngono tanggal 11. Ngene Mbah Lurah. Oh Mbah Lurah. Bangsongan terus tanggal piro ki selikur ana ki mekon ngumumke 21 September uga awake dhewe sowan meneh ana ing lapangan Kedung Malang Papar. Oh ngono Kediri meneh ya nek ora marem sesuk bengi ana ing Pacing Nganjuk. Oh ngono ya nek kurang marem meneh tanggal 15 September 2024 monggo masyarakat wonten ing Pelemahan kula aturi nyusul insyaallah kula lan kanca-kanca dipun aturi pentas wonten ing kantor DPD Pepabri Jatim utawa ana ing Surabaya. Ngono karo dolan ning kono ya ngesake dawuh. Iki pamundhut pertama kali saka panjenengane Bapak Haji Sugiran ya. Induk Niken Salindri supaya nembang lelagon apa iki Ninggal Katresnan ya ning digarap versi gamelan nggih kula aturaken Mbah Haji Giran ya ngesake dawuh. Anak wedok wis ket bar magrib mau wis tekono. Wah ngono ya. Ya langsung diaturi jumeneng ya. Jumeneng. Monggo lagunipun Ninggal Katresnan garap Samboyo. Oh ngono ya. Nangis
Sing diarani sinden kebanggaan. Wah, sinden kebanggaan nduk kowe, Nduk. Nggih, Pak. Kebanggaan orang tua, ya ta? Yang Nggih. pertama kali kamu adalah kebanggaan orang tua. Mergo Nggih. orang tuamu, bapak ibumu utawa mamah papahmu kuwi bangga duweni anak sing berprestasi kaya sampean. Alhamdulillah, amin. Juga kebanggaan masyarakat Kediri. Nggih. Kediri bisa terangkat kuwi mergo ya termasuk saka jenengmu sing wis Nggih. pentas nang ngendi-ngendi, tekan luar Jawa, tekan ngendi-ngendi ya. Niken Salindri kok ngendi to? Kok Kediri. Dadi Kediri ya melu terangkat. Nggih, alhamdulillah. Kebanggaan penanggap. Wong nanggap bisa nanggap awakmu. Kuwi ya kebanggaan. Mergo Nggih. ora saben wong iso nanggap awakmu. Nggih, Pak. Saking jadwalmu sing padet. Padet. Kebanggaan penonton. Penonton iso nyawang kowe iso nonton secara langsung. Kuwi ya bangga. Lho. Sing kelima, kebanggaan dalang. Kok saged? Dalang ki angger pentas karo awakmu, penontonnya mesti akeh. Ngoten ta, Pak? Heeh. Oh, mboten, Pak. Wong jenengan mawon nek mboten enten kula lho nggih kathah, Pak. Lah, Sapa ta sing ra ngerti Ki Dwija Kangkoy? ya ngene lho, Nok. Kaya dene aku ki melu terangkat saka awakmu ngono lho. Masalahe Nggih. apa? Neng nggon menonton, neng nggon lokasi juga banyak, neng nggon YouTube juga banyak, neng TikTok juga banyak. Ki mergo saka daya tarikmu sing wis narik penonton di manapun berada. Alhamdulillah. Nggih, Aku ya katut kondang kuwi mergo ya katut karo awakmu. kula nggih nderek iya. nyuwun pangestune saking panjenengan. Mugi-mugi saged sukses terus. Saged menghibur masyarakat terus lan saged kepanggih jenengan terus. Amin, amin domong ya. Lek karo akar takon dilu Pripun, Mbak? jawaban jujur ya. Nggih. Ngopo kowe kok menspesialkan putrane Mbah Sukron kowe lek nyinden? Biasanya tekone nggo lembukan. Iki mau ket sore kok wis teko. Ndek ngenane melu Cahya Kuntadi ya ket sore wis teko. Cahya Nyapa? Kuntadi niku nganu to? Adike jenengan? Lah bare iya iya. Heeh. Kok mesti mau spesialne nyapa to, Nduk? Kok iso Nggih, ngono? karena ketiga anake Mbah Sakron ki enten pinten to? Tiga to? Sukron. Nggih, anake Mbah Sukron niku 3 to? Papat. Oh, 4 sing setunggale cewek. Ah, iya. Kula kan mboten tepang nek kali sing cewek. Oh iya. Kula tepange kali Mas Kalingga. Ah. Terus jenengan kali Pak Cahyo. Ah, iya, iya. Niku tiange pah saestu. Ngapa? Pancene suwai dalang sing paling kula remeni niku nggih Pak Yoyo kali jenengan. Weh, lah ngopo Betul. sebabnya ngopo? Nggih, apik lahir batine, Pak. Wah, ngono. Iya. Jadi menspesialkan hadirnya itu harus sore. Terus seragamnya ya kudu seragam. Kudu padha karo rombongan. Terima kasih kanca-kanca, aplaus tepuk tangan buat Niken Salindri. Bintang tamune niki mau kan Niken Salindri. Ning Mbak Niken kan mboten ketinggal kados bintang tamu. Heeh, kaya rombongan. Spesial loh. Berarti lek nganggo seragam ngene iki bayarannya padha harus sinden-sinden. Nggih mboten to, Pak. Kesenengan Pak Haji Giran kok lek bayarannya padha sinden kalau Pak Haji Giran Lek kok. padha tak cepoti lho, Pak. Aja. Lah ya. Nggih niki acarane bersih desa dan memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-79. Bener. Semoga Indonesia semakin maju dan buat desa Kayenlor Kecamatan Plemahan Kabupaten Kediri tansah pinaringan wargane tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan seger warasan. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi ayem tentrem. Mulya. Teraharjo. Aja betul. Nggih. Tuku kolor ning Kediri. Apa kuwi? Desa Kayenlor mugi-mugi kathah rezeki. Wah, amin ya rabbal alamin. Ya. Apa, Pak? Tuku kolor. Kok melu
apa ya? Ndak oleh. Samene kolore apa? Anu. Tuku motor, ya ta, tuku motor sambil makan bacem. Ya ndak iso, Pak. Hah? Ndak iso. Iso nek sing nyetir sitok kene sing mangan ngene kok iso no. Masyarakat Kayen Lor muga-muga ayem tentrem. Amin. Sapa nih ya? Apa neh? Liyane kolor karo motor apa kira-kira? Ayo. Daun kelor. Heeh. Daun kelor diumbah ning sanding sumur. Ya, terus? Warga Kayen Lor mugi-mugi panjang umur. Oh iya. Wah, luar biasa. Iki cerdas lho sing cerdas. Aku kalah cerdas wis entuk loro aku lagi siji lho ki mau. Ayo aku tak mikir nih nek ya, Pak. Ya. Ojo Kayen Lor nih, Pak. Ganti, Pak. Ganti apa? Niki bapake lurah namine sinten? Ibu Lurah iki. Oh, Ibu Lurah. Ibu Evi. Ibu Evi. Evi. Evi, Vi. Vi bayaran ini duit. Apa? Tuku TV. Tuku TV. Tuku TV. Tuku TV ning tengah sawah. Poe nek wong dodol. Lu TV kok ning tengah sawah ning toko. Iki ngepasne lho, Pak. Oh, ngepasne ya. Tuku TV ning tengah sawah. Ibu, oh ya ndelok TV ning tengah sawah berarti ning gubuk, Pak. Oh iya ning gubuk. Ndelok TV. Hati-hati lho ndelok TV ning gubuk sambar bledek lho. Udan. Bu Evi mugi-mugi berkah barokah. Amin. Loh, tambahan masa jabatan 2 tahun ini suwi lho. Iya syukuran. Oh, ngoten. Berarti niki syukurane Bu Evi nggih. Ya, termasuk itu. Ya. Berarti acarane 3. Acarane 3. Kok ngirit ya, Pak? Lah iya. Tetek siji iki. Wong anu bangsongane ping pindho lho. Wayangane. Mila dalange nggih jenengan. Dalangnya aku sok tanggal 11. Sing sepisan tanggal 31 Agustus ke aku ora kenal dalange kong. Kok nganjuk dalange. Oh. Heeh. Anu iki. Sapa ya? Dalang sapa nyono? Dalang sapa nyono, heeh. Sapa nyono iso dadi dalang. Ya, alhamdulillah. Nembang nggih, Pak? Nembang no. Lagune sing halus napa? Sing halus sih, sing halus. Nggih. Heeh. Lo ngrepek asal mboten? Boleh. Wong presiden pidato maca kok. Presiden maca ra entuk. Maca buku niki maca HP mboten napa-napa. Ora apa-apa. Nggih, niki nembe sepisan niki nggih, Pak. Apa? Lagune Mbah Sukron. Weh, apa? Sambung wanci dalu. Weh, ya. Nggih, ning ndamel bawa nggih, dandang gula. Nganggo bawa. Awakmu rene wis piro kan? Kula mriki Ditangkap karo Pak Haji Kiran. aduh kirangan nggih. Kok ketingale peng 5 nggih, Pak? Nggih. Lah. Bener Aku nggih, ki lho ben taun ki ditanggap rene. Aku lagi petok kowe ning kene ki yo bisa diki. Lho, lenjenan mboten semerep. Lah ro piye? Rencanane selanjutnya itu lho. Oh ya rencana nganti ping 5 ya. Nggih. Alhamdulillah nyuwun pangestu kan, Nduk. Iki sampean mangkat ning Mekah tanggal piro? Umroh. Tanggal 17 insyaallah. 17. Mulie tanggal piro? Pulangnya tanggal 25 atau pokoknya 12 hari. Nyuwun pangestu marga masyarakat, budal Amin. selamat, mulai selamat. Amin. Ijan sinden anu, apa jenenge sinden? Soleh. Solehkah? Saleh nggih. Soleh, anake Soleh. Pak Soleh nggih, Pak. Ya, di bawah nih. Eman. Ya. Kabeh sakmene kae terdiam mergo suaramu. Wah, jan powere gede tenan. Niken sae nggih, Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Budalke ya. Ayo dilanjutke suarane dilanjutke. Budalke umroh ya. Budalke umroh. Ngono lho, Pak. Budalke umroh. Sae apa sae? Apik napa mboten ngono lho, Pak? Apik napa mboten? Sae napa sae? Heeh. Akang kok sae napa mboten? Sae. Iya.
Iki lagu menceritakan apa kowe ngerti ora? Napa, Pak? Menceritakan ada sambung tresno antara pria dan wanita. Terus? Tapi ada di tengah-tengah itu ada beteng yang kandel yang tidak bisa menyatu. Oh, berarti cinta yang tidak bisa menyatu. Nah, karena Terus? ada di tengahnya itu ada beteng yang sangat tebal. Karena yang Beteng niku napa? apa? Beteng niku napa? Karena yang pria itu sudah mempunyai keluarga, si wanita juga sudah mempunyai keluarga. Oh, jadi selingkuh dengan selingkuh. Ora. Mas, piye lek ngomongnya angel kowe rung tekan sih rung tekan kuwi. Lah nggih selingkuh, Pak. Iya bener selingkuh bener. Lah nggih. Aja sok dilakoni. Nggih, mboten niku berarti rusak pagerayune wae. Betul. Saya kan usume lagune cinta sapa? Cinta bojone wong. Nah, Salah kuwi, heeh. yang bener sambung wanci dalu. Oh iya. Ya. Ya. Brandini maksa syakar jabal nimma suka nanggapi. Mula ada pepatah mengatakan hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh akan bubrah. Nggih leres. Bubrah rumah tanggane. Nggih. Iya. Lah jenengan mboten oleh selingkuh. Saiki takono to karo wong sakmene kae iki wis ngerti aku kabeh. Apa kowe tau krungu Pak Kangkon duwe gendaan, duwe demenan, tau krungu? Mboten. Ora mergo perkara jujur, saking primpene. Ya Allah. Bu Dwi yang sabar ya Bu ya. Loro lho Pak atine wong wedok iki Pak jenengan mboten oleh lho Pak. Ora entuk ngono ya. Meskipun itu hanya guyonan tetapi itu bisa menjadi kenyataan. Oh iya. Tidak boleh Nggak boleh, berkata ya. yang semena-mena. Kalau bisa nanti kalau habisnya dihapus ya Pak ya. Oh iya. Jajane marahi wong gerang aja. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Gimana awakmu entuk salam nduk Ken saka mamamu Santi ning nggih, Jakarta. Siwalan. Ah, wis Nggih, dicok salam meneh sumben tanggal 1 Selalu Agustus. memantau streaming nggih, Pak. Nggih. Ha, nduk niki kan tanggal 1 Agustus dielingke Om. Oh nggih. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nggih siap. Siap. Sik Nah, tahun nona. ngarep, Pak. Jenengan sanjangi regane pun muda. Oh, mun muda tahun Nggih, ngarep. nggih. Ya, oke. Tahun depan, Mas kalau tahunnya ganti itu pasti ada perubahan nggih, Pak. Iya bener. Iya. Mau ya wis entuk anu meneh ya, entuk panjer meneh ya awakmu ya. Nggih, kula nu paling guting niku lek nampani job tahun ngarep ngoten niku lho, Pak. Lah ngopo? Regane lawas mesti. Lah Kayak iya. ngono DP-ne wis akeh. Heeh. Ngono ngenyangine wis garek lupute. Ya ora apa-apa, konsekuensine awake dhewe saku tetep Nggih, budak. alah nggih wong seni, Pak. Heeh, iya. Hiburane nggih teng ngeten iki nggih ta? Betul, aja meneh kok Agustus, September tanggal 13 nang Nganjuk lu wis DP awakmu ki mau. Wah. Anu tahun ngajeng. Tahun ngarep. Lho kula nggih enten apa tanggapan tahun 2028. Mosok? Nggih. Tanggapan apa wi? Saestu niku teng Bromo, Pak. Nang Bromo? Nggih. Tanggapan ngopo? Campur sari, Pak. Kula ken nyalang anu mawon benjing tahun depan mawon. Soalnya tanggalnya nggih dereng dugit. Tanggalnya dereng napa dados. Dereng wonten kok ya. Nggih. Oh iya, Pak. Waneh kok nggih, Pak. Saking 2028 lho, Pak. Estu lho niki kula mboten ngapusi mboten guyon lho. Iya iya. Heeh, saking senenge karo awakmu. Ah, wong kondang to. Wah, Kediri kok dilawan ya kan ya.
Kediri kok. Nggih, Pak. Kediri kutane sing dadi nyatane. Nggih. Ya. Tanana ingkang rubeda nguntak tresna nadyan mung srana piranti nonano gambarmu uga langgam sih terus gamelan Bali lagi. sing gedhe pangapuramu kang mas kapujan sing kedua digarap karo gamelan Bali meneh ya no. Nggih. Nah, sayange bagian penyarone ana sing pamit ora mangkat. Oh, Mas Ardi. Heeh, ora mangkat. Mergo Iya. wedi. Lah ya nenek aku mesti yo izin. Padahal aku kangen. Ha iya, Sampeke ya, Pak. Oh, tak sampe ning tanggal 11 gen mangkat. Nah, ning Bangsongan, engko gen dipeksa mangkat. Heeh. Kangen to kowe? Nggih. Yo mbok WA apa piye ngono apa chatting? Alah mboten Pak, kula gengsi ya asline. Oh. Wanita mahal. Wah. Kalau ndak dicet duluan ya ndak ngecet. Oh iya. Wong anu chat jek apik ora usah dicet. Menda boya Yuk, gamelan Bali, Mbah Rasim, terima kasih. Pak Suratin, Organ.
Iki mau entuk dawuh saka penjane Pak Haji Sugiran, Nduk. Nggih, pripun, Pak? Nek sampean jaturi duet karo Pak Ketua BPD jarene. Oh, ngaten. Nggih, monggo. Monggo Pak. Namine Pak sinten? Wah, iki aku urung pirsa, Mas. Oh, ngaten nggih, Pak. Monggo Pak BPD menawi badhe duet marang genduk niken Salindri. Ya. Wong tasih yah menten. Nah, kula aturaken wekdal saha wancinipun. Nggo ben saya gumiakno. Oh, ngono ya. Monggo disupport musik Mas Coro. Nah, Pak Ketua BPD napa sinten sing iki wis kepareng tidak panggung. Nah, iki. Suwen. Nggih. Monggo Pak. Nah, iki malah mirasa nek duet karo sepuh. Nah. Monggo Pak BPD. Nggih. Dalu, Pak. Sugeng dalu nggih. Nggih. Sehat nggih? Alhamdulillah pangestune. Sugeng rawuh wonten dusun Kayenor. Ugi kagem para pamirsa, para pandemen budaya Jawi. Utaminipun pagelaran wayang kulit nggih sugeng dalu. Matur nuwun rawuhipun saya mugi-mugi berkah wonten panggihan menika. Amin. Amin. Badhe anu duet napa Pak? Pak BPD. Tembang campursari menika ingkang Napa? enggal menika nembe saged belajar kula. Oh, sing anyar dereng dadi. Dereng dadi. Sing lawas wis rusak lah. Guys. Yeng. Sing lawas pun lali, Pak. Lali. Ya lintang asmara kemawon. Oh, lintang asmara. Niki digarap campursari napa gamelan? Campursari. Nggih, monggo. Anu Jadi mbek nek duet karo bapak ngene iki malah aman kok ndak menyebarkan isu-isu. Iya. Iya. Ya. Ya, coba gamelan plus musik ya. Gamelan plus musik. Nah, gamelan iki tuku katut. Bangsane. Pak BPD siap sampun? alhamdulillah. Pripun dalu menika tahun 2024 Kayen Lor bisa mendatangkan sinden kebanggaan Kota Kediri. Luar biasa. Terima kasih. Maka yuk. BPD terima kasih. Matur sembah nuwun. Matur sembah. Monggo katuran Bapak Kuramil ingkang nganggo kalih. Bapak Kuramil. Taksih wonten. Nggih, sampun kondur. Oh, sampun. Nggih. Sampun. Ngapunten nggih. Inggih, Pak Diajeng. Nggih. Matur suwun. Gedung ini kan istirahat sebentar diselani sak lagu mau nembang meneh. Iya, Pak. Oke, yo disupati disupati apa? Eling-eling Banyumasan, yo sinden ngapak kan ngadeg. Oh, bareng iki gendone kene, yo diselani gen ngombe banyu, kan ngombe banyu sih. Yo nak, si Chandra Ayu Waryani sinden ngapak saka Cilacap. Supati yuk, kaya apa? Eling-eling Banyumasan, yuk. Oh, yeah.
urip bareng saku Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Elni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Oke, sehat no? Sengap nyong ujarku arep terus bejebul mandek ya. Iya. Ditokne sithik-sithik kok kanca-kanca. Dire-dire tenagane. Oh, iya. Bar iki jek 12 terus. Ya benar. Benar Pak. Bagaimana pendapat Anda Chan selaku dadi waranggono yang asal dari Cilacap melihat para pemirsa pada malam hari ini? Wah luar biasa Pak. Keprimen? Bola Bali angger nang Jawa Timur khususnya nang Kediri ya. Gue mesti penontonnya sangat antusias. Iya. Rapi ya ngelemprak kabeh, madem-madem kabeh ya. Ngelemprak kabeh. Sing nangane ya pol tekan buri, sing nang buri ya pol, maringana pol. Ana ya ana maning nggih kene ya kebek luar biasa. Nggih. Terhadap budaya luar biasa keren. Ya. Ora kaya nang gone nyung. Keprimen nggonmu? Lah ya angel nang gone nyung ya. Ana wayang ya pilih turu. Ora kaya nang kene luar biasa. Atur ibu-ibu barang semangat ket sore. Bapak-bapak ya ngono. Ibu-ibu malah pada nang ngarep dewek. Hehe, ho gue beket mau. Iya. Tur hebate meneh kene iki para pamirsa, para penonton utamane ning Kayen Lor wis sudah diberikan sembako gratisan saka panitia. Wah, luar biasa. Jarang sekali loh, Pak. Iya. Jarang sekali. Panitiane berarti luar biasa. Heeh. Boleh ngubengna duit pokoknya luar biasa. Ya, tur ya pajeke mergo kene iki tertib pajak tercepat di tingkat kecamatan maupun kabupaten. Lo dikembalikan kepada masyarakat lagi. Luar biasa Pak. Berarti warga masyarakat selain guyup rukun, kayak guyup rukun nggih. Ya. Anak tontonan ditonton bareng-bareng tadi siji. Selain guyup rukun berarti sadar akan nopo? Wajib aja. Peraturan negara. Pemerintah. Pemerintah. Sadar akan itu tuh sangat luar biasa, Pak. Iya, benar. Berarti ya luar biasa keren nggih. Sadar akan peraturan, rukun, guyup kabeh. Wah, keren. Tur dasare kepala desane lurahe ku wedok. Loh. Bola Luar Bali. biasa. Bola Bali anggar lurah nek wedon. Keprimen? Mesti jelas setas anu Pak, apa? Terarah. Oh iya. Karena sejatinya wong wedon kan bendahara rumah tangga. Dadine mesti sacet-sacet keren. Nyatane panitia bisa nganti nganu sembako barang. Oh iya. Soalnya angger biasanya angger lanang. Angger lanang kuwi ketungku lobong-obong congor bae. Kuwi saiki mandan angel. Kose. Ya iki ne ra paham. Maksudnya keprimen, obong-obong congor. Lah ya kayak Rika kayak gue, kayak bapaknya mau sing nembe nyanyi ya lagi obong-obong congor. Ki warga kene ya akeh ngobong-obong congor. Rika ya gue lagi obong-obong congor. Ngerokok ngene iki obong-obong congor. Wah. Warga kene ketone urung tayang kabeh kayane urung. Urung tayang urung mudeng karo bahasa. Urung tayang kayane lho. Lah desa Mawacara negara Mawatata ya. Iya. Oke. Berapa? Apa? Ya ternyata si buta ya melu bayang Kediri dadak mengeneng-eneng apa? Sapa? Musuhku. Nanang buta. Nanang to. Iya engko diduetke mengko. Ya, berapa? Ngejake duit karo Niken kok ora karo kowe. Oh ya, kok sepiti kowe nang angguran Niken Chandra Cendre. Ya nggak apa-apa lah Pak, namanya juga lelaki ya. Kan Lelaki ini ngopo? Lelaki itu sama saja. Kok iso sama saja? Senengane ngelarani wong wedon. Ya ora kabeh. Kaya umume ya. Rene penggemar to kowe? Iya Pak ya. Halo Bro. Aman-aman ya? Oke, kancane nyong bangsa kayak gini lah. Ora apa-apa. Berkahi Pak. Iya. Berkahi malah wong kayak gini. Ngaturke lagon siki. Dibawani sik. Sing slendro apa? Apa ya Pak? Ya Gubuk Asmara lah ya Pak. Gubuk Asmara. Oke. Ya. Ya coba. Siki ya. Nyingkar nyingkur
Nah, bawa apa jenenge kuwi gubuk asmara sambil obong-obong congor. Ora apa-apa, iya. Ya kepenake kan kayak gue nonton wayang karo obong-obong congor. Ya. Ngombene kopi golek mata kayak gue. Ngombe kopi men? Nggo cagak lek mata. Oh ya bener, kopi panas ngono gen mripate Padang sok ning mripat golek. Ya ora kayak diseruputi alon-alon. Heeh. Dadi bahasa nggonmu ngono ya. Kayak gue, Pak. Lek ngarani tela apa puhung? Budin. Apa? Budin. Oh, budin ki tela. Budin ki wong kene nandur budin ora, Bu? Anak budin ya? Ora anak. Padahal budin enak lho. Budin ki perimen. Budin kuwi sing manggone nang jero, Pak. Nang jero? Manggone nang jero, kowe nek arep mangan kowe ditutut dhisit, ya. Ditutut, kowe nger wis ditutut kowe engko warnane ireng. Ireng mandan kasar menos-menos kayak kae lah. Nek lemahe main ya gede-gede, kowe nek ora ya cilik-cilik ya kowe. Tapi kowe enak kan ngger didang ya. Caranya angger didang angger budin Cilacap karena kayak budine mempur ora kacel. Nah nang kene kowe budine kacel. Sik. Budin kok kacel iki lho. Lah ya budine kene kowe kacel apa mempur? Ana sing kacel, ana sing mempur. Berarti ngger sing kacel lemahe ora main. Berarti atos. Oh nek atos iki kacel. Nek Lek empuk iki nek mempur kuwi dipangan kepiar kayak gue. oh iki padha karo teloku. Let Ya sok kacel sok mempiur. Rika yang duwe budin ya. Duwe. Kuwi lek telo Sehat. budin. Nah, nek kates? Gandul, Pak. Kates iki gandul. Gandul. Oh, lek nangka? Nangka. Nek kates-kates nangka tok? Gandul-gandul nangka tok. Lah, kena masalah iki. Ora lah. Iya. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Sudah beberapa kali ketemu dengan anak wedok Nduk Chan. Nggih. Niken Salindri, bagaimana pendapat kamu tentang Niken Salindri kan mempunyai nama kondange selangit iki kaya ngono kuwi wis trep apa durung nek pancen duweni kagunan rupane ya ayu suarane ya becik pomo kondang ki pas ora Sangat mumpuni, Pak. Karena setahu saya Dek Niken itu kan ya dari kecil, Ya. dari bayi toh sudah di panggung, sudah pengalamannya sudah banyak, ya cantik, suaranya sangat luar biasa, patut lah, sangat-sangat patut kalau sekarang itu Mbak Niken, wah, kembang gue lagi meletek. meletek wiket larus meletek kok Niken ki kok Umpama kembang lagi meletek-tek ngger ora Niken ora pokoke. Iya. Wong picek bae kepengin duet karo Niken. sapa Den Nanang. oh iya Lah ya siki wong picek ora weruh bae kepengin karo Niken. Jamaning sing weruh ya, Mbok. bener oh alah Ora apa-apa Pak ngono balane nyong iki ngono picek kaken gatel-gatelan kaya kuwi. Sengit banget karo Nanang asli. Anu Pak, gemaguse. Jan ora mitayani. kon munggah we ayo nang ya nang Kon munggah Pak? oke Ih, muguk-muguk. aku imane mandek nganti duet karo Niken ngelak Niken Ora usah munggah-munggah. Ngojeleh kabeh sindene ning kowe. Kene bae. iya Nggih, Pak. Ki wong picek tapi engko nek ngomong tuh kepengin bandem rasane. Ngene. Ayo. Lurus, lurus. Lurus. terus Terus kayak ngelangi malah terus. oh stop Balik kanan. ya Nggih. Kowe iki ora sira kok munggah ke aku njuk tak ambung ngono, Mbak. alah malah ditanes Ya, Mbok. Nembe sekalimat kepengin banting rasane. Kepriwe Nanang? Lah piye ta sayangku? Kaya nuwer-nuwer. Jare raser aku nek aku wis duwe sir-siran kok. Sapa? Ku lho. Wah, ngono sir-sir aku. oh wedhus wedok Wedhus. Ora kowe jare mau kepengin duet karo Niken. Biasanya kowe anggere ora nang Niken kepengine duet karo nyong maksudmu apa? Kaya nuwer-nuwer Niken kaya ngapa?
Sik to, aja gampang cemburu buta ngono ya. Sing buta iki matamu ki lho. Lah nggih kula niki to, Pak. Oh, rumangsaku kok maksud iki hanya suaranya. Nek aku karo nikan ya wah akeh beda keyakinan lah. Ya jelas ora yakin aja ngasih temen ikan karo kok. Oh, rumangsa. Sadar diri ya. Kamu jane aslinya ngendi sih sampean? Yo nyabrang berantas kali berantas kene iki cedhak wae. Ora mesti aslinya ngendi wong-wong pengen ngerti. Ngeronggot Nganjuk, ngeronggot Tanjung Kalang kene wae, Dek. Nganjuk mengeneng-eneng ngapa? Goleki dirimu. Oh, kilan kali mriki to, Pak. Gen kula kan nyabrang kali berantas mriki pun celak. Numpak apa mengeneng? Sepeda motor. Loh, tekan kene. Oh, nek Iso apa nyetir sepeda Bisa motor? nyetir. jurusan akhirat nah, aku langsung nyetir dhewe. Rumah. Berarti bonceng. Ya dibonceng. Kowe aja anu lho, aja nyepelekne nanang lho, Ndra. Nah, apa sih, Pak? Kuwi duwe sound system. Oh, Saestu kula gadah. oh, kamu walaupun kayak gini kamu punya sound system. Mangke kula tampilke namanya PC Audio. Apa kuwi? Bersama Picek Audio. Itu saestu. Picek audio. Nggih. Maaf mau tanya, kamu ini nggak bisa melihat dunia dari umur berapa? Ya sejak lahir. Oh, cat lahir. Asli alami original asli. Lambemu original kok picek lho. Loh, lah nggih to Pak, maksudnya kan wonten sing mboten original to Pak. Apa eneng? Oh, dipicek. Oh. Nah, maksud kok dipicek-piceke piye maksudnya enggak ngono kok dipicek-piceke kowe Lah iki. kepriwe mau nyong ora ngerti sing original kepriwe sing ora original. Sing ora original ki tegese maune Weruh. weruh dalan, weruh padang Yawa terus ora weruh. Dijalari saka lara apa lah kan ono sing Nek ora sampean memang original. ket lahir ya. Asli original dari bayi. Asli original. Sekarang umur berapa? Ya umur ya 32. Tua ya? Nemen nganggo banget. Gak beda tapi sampean tetap menjalani hidup ini dengan semangat luar biasa ya. Jos, semangat Ya, bangga. tetap sehat ya. Oke, Dek Chandra. Tetap menjelai. Ya, tau wis to aku lek karo dirimu wis manut tok. Ayo nembangan. Coba suarane. tekan. Bayang apa? Lingsem yen ke mutan. Suarane apik ya. Ambak lambene Terus. kaya WC nape. Lelampahan kang Nanti kamu joget jaranan sama saya ya. Insya Allah siap. Bisa joget kan? Sitik-sitik lah. Ya. Yuk terus. Tresno tulus nadyan engku buk asmara. Luar biasa. Nanang kancamu terus keprok. Ya, Kancamu bocil-bocil. wis gen. Enggak apa-apa ya. Yuk, langsung ya. Langsung monggo diangkat Mbak Chandra. Apa nih? Langsung. Oh iya. Ya. Yen liwat aku Jenenge gubuk asmara yen kae tak gandung tresno tanpa bantal tanpa kloso botapote ketaman asmara
sajroning ati datang lungsur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Waroko Dwijo Laras Darana yuk Waroko Dwijo Laras Indonesia asmara biyen kae tak gantung tresno tanpa bantal tanpa koso kota pete ketaman asmara merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Waroko Dwijo Laras Indonesia balik asal. Nah. Ini samping. Nggih, menika wonten WhatsApp saking rencangipun menjane Pak Sugiran. Mbah Lurah Tresno, kades sugih waras Prambon sing kala wingi nimbali kula sak kanca. Minta lagu jangan asem buat temen L4 Polri Pak Giman. Nggih, mbah nuwun. Go saka Mbah Harasim ingkang mapan wonten Jakarta. Sukses selalu Mas Kangko, jaga kesehatan. Nggih. Nyuwun sambel kemangi uga. Nah, menika. Assalamualaikum tumut ningali live streaming saking Ilham saking Surabaya. Matur nuwun. Sukses Pak Kangko, salam dari Diantoko. Nggih. Mas Tarno Tania Jaya nderek mungon. Nyuwun lagu TKW sing nyanyi Mbak Niken Salindri ajeng disawer kereta. Wah. Nggih, saking Pak Arya Dasa, terima kasih dari Jogorogo Ngawi. Oh, ya. Iki wis ana wektu istirahat kanggo nduk Niken. Ha. Diaturi jumeneng meneh. Oh, ngono. Ya. Coba kaya apa? Disupati musik Mas Joro. Gen ngetok regen gayeng. Yuk kaya apa? Niken Salindri tahap yang kedua. Yuk.
Wis sempat wis istirahat, Nduk, kan? Sudah minum. Sudah fit. Sudah fit lagi. Sudah. Oke. Kita habiskan di sesi limbuan. Oke, ya. Selak nyanti. Mbak Niken besok mau sekolah. Oh, Pak. sekolah. Iya. Katanya sudah pamit selama 1 tahun. Iya, besok Sabtu ya Pak ya, lupa Besok saya. Sabtu ya. Iya. Oke. Yang penting menghibur masyarakat kayen lo. Nggih. Nggih, Pak Haji Sugiwan ngersakne sampean sing menghibur masyarakat. Nggih, Pak. Arep mau wenehi apa lagune? Pun monggo, enten mamundutan apa? Ana sing nyuwun TKW iki mau. Oh, jangan itu. Ana sing jangan asem. Ana sing sambel kemangi. Terus ana sing lha iki. Assalamualaikum Sugeng Dalu Pak Kangkon, nderek ngregengaken pagelaran dalu menika. HUT nggih, mugi barokah selalu. Meneng pareng nyuwun lagon lestari. Nah. Fit Arni Lamunan LDR matur nuwun. Wah, Arni iki apa neh? Lestari Lamunan LDR. Ya. Oke. Apa sing matur iki? Lestari nggih, Pak. Lestari, oke. Nah. Sang Dewi, ngono kan to? Nggih. Nah, Jenengan apa, Pak? ora apal aku. Lamunan nggih. Nah, aku iso kok lamunan kok. Loh, niki Lestari riyen, mungkin kalian jenengan lamunan. Aku kok duit ngadeg ngono. Mboten. Ora lungguh wae ya. Nggih, Oh, itu aja. ngadeg kok darani. Jenengan purun mboten? Hah? Jenengan purun mboten duit kalih kula? Ya gelem jane. Mboten purun kula duit kalih niki lho. Iya. Iki yangku loh iki. Oh. Namanya siapa? Kamu lo masih kecil kok gawa gendel. Apa? Kawa-kawa ya, Pak. Wi isine teh, wi isine teh. Batinku ki ngene, ndelok ngiwasi aku lek nyanyi ya batin kok karo ngene-ngene mercing-mercinge bae kemen-demen to, Le. Ya Allah, ya wis ndak apa-apa ya. Gak apa-apa mumpung jek 6. Tak dukung. Wi isine teh ya, Ken. Isine teh. Mboten apa? Apa ya? Ambune. Heeh. Ambune. Ambune solar. Ken. Nek kemen-temen lek ndeglek ning kono wis ben. Ambune pahit-pahit kecing. Iya. Aja mutah lo ya, ndak boleh mutah lo ya. Heeh, Ya ndak boleh. Jangan. Kuwi wis klenger. Anggere ora bar mangan semangka. Lek mutah kok bar mangan semangka jaran mutah getih bae semangkane metu. Kancane dhewe enek, heeh sing ngendang jaipong ae. Iya, coba. Lestari ya. Ah, Lestari. Nah, coba. Ngaturke. Nah, yo, mangga. Pengembanganmu wis geleng-geleng kan mau. Ini kan saling di api. Ini diajak ngomong, kamu kelas berapa? Sayang, Bisa omong ora? bisa ngomong ora? Namanya siapa? Gentong. Nisin no, Pak. Aweh ora kuat aweh. Mau mati Pak sira-sira. Anu, duet karo salah siji wiyagaku. Anu, sapa jenenge? Wisnu. Ayo Nu, ajar kendel Nu, karo niken Nu. Nah, nggih ngenteni Ardi sing rawani mangkat jian. Ayo, kacamatane dicepot. Golek nganggo kacamata ndak kaya tukang las. Terus nek duet ki gawe klambi Superman nge lho, Mas. Sing dikebat sing loncatnya lho. Iya. Lah kuwi Mas Bowo kuwi. Ya. Gende. Ya. Iki yo Cik, Joko ki nduk Ken. Mila, Pak. Dadi wira swara telu ki Cik, Joko kabeh. Nah, Pripun Dik? nah iya. Nuwun, wah jan kuatah ya Pak. Ha iya. Nah, piye? Cik Joko kuwi nyawang perawan sing ayune kok ngene piye Nu? Sapa wonge sing mboten purun to Pak? Iya. Namanya Mas Wisnu siapa? Mas Wisnu Sinung Nugroho. Mas Wisnu Sinu Nugroho. Nggih. Umure
Kula pinten nggih Pak nggih? Selawe. Nek kalih niken ngaten iki nggih. Selawe. Sak baraan Dik. Oh iya. Hah? Sak baraan. Masa sabaraan? Nggih. Aku ki ndak seneng lho malah karo sabaraan. Lah terus Senengku malah sing karo sing luwih tuwa ngono kae lho. Ah, sing luwih tuwa man. Kuwi senengane wong lanang sing kebapak-bapakan ya. Nggih, sing umure 60-an ngoten niku lho. Weh. Kuwi karek ngeleng ngawur. nggih niki napa Pak? Kersane napa Pak? Jagongan sik. Oh, kersane. 29. 28 nembian. 28. Nah, 28. 28 lho, Bu. Ngapusi mau gak iki? Enggak tenan. Iki iso delok KTP-ne. Tapi KTP-ne iki laki-laki perempuan ora genah. Lah pun semono ora ndang rabi-rabi iki ngenteni apa? Ya ngenteni papane ati to, Pak. Nggih, selain niku kan nggih kedah lumpuk-lumpuk bareng to, Pak. Apa ngenteni aku? Lumpuk-lumpuk niku mboten namung redono nggih, mental nggih sedanten mawon. Iki takone ngenteni niken mau piye? Ya ndak to. Ngenteni aku 15 tahun kas gelem ra. Dalem gulah lah selak tuwek aku. Selak buyuten lho. Pun rencange pun sami gendong anak. Nggih to, Pak, nggih. Bisa gendong boneka sik no sementara. Ya mosok ngeloni Waduh, guling. ae. Apa gendongnya jam mendem ke? Ele. Apa guling? Oh Jamu. Jamu. Oke. Jamu. Iya, nek arep duwe apa lagune manut aku. Mergo aku wis diparani karo sesepuh dalang saka Sragen, dalang Kangkok ki aja nganti ngadeg duet karo penyanyi engko ndak marah-marahi kanca-kancane. Nggih, panjenengan niku dados apa Barometer. nggih. Ngono ndak aku diseneni. Kalau nek gabut bengi-bengi ngoten niku mirsani wayangane jenengan lho Pak esuk. Apa iya? Kula asine pengen nanggap jenengan Pak. Soale murabi somben ya. Mboten no, Lah, untuk tahu no Pak, rabi kesuwen jenengan pun tuwek punan. Iya. Loh, sepuh niku malah ampuh kok pripun to? Wis Mbah Sakrun, Mbah Sukron. Heeh, Mbak Sukron. Ya. Ngerel, Mas. Wah. Rale apa cara? Kuncine apa kuncine? Kuncine apa mune yo? Inggris. Inggris. Ya. Nah iki kendel iki, karo artis sik kendel iki jane. Heeh. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan. Oh. Pin. Mas, kalem Mas. Pin. Pindha samudra pasang Kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. takut. Cahyane bulan kang sumunar habyoring tawang tresnaku mring sliramu Sayang. Apa? kok tanpa ngewel lho Pak Ngewel kowe yo an. nggih lho Jane iki nikah sandrine doyone apa nek do ngewel petuk karo nikah santri. Bocah welos kaya ngono kuwi ngopo ngewel? nggih lho Yakti sliramu. ya pun mau menderek langsung lawan Yak apa uyak. ti sliramu kang dadi lamun Piye? lah iya to Pak lah pripun to Pak gayane kados ngaten iki lho Lah iya. Heeh. jan Bejane kambil ijo ya. Bejane nggih sing menek. bejane sing menek Heeh, iya. aku lak karo nutuk nggih Ya, oke. Ya. Yo. Pak sumpah nggih Pak Saya hanya membutuhkan satu jawaban dari sampean. napa pripun Kenapa kok itu tadi kamu salah nada? Apa yang kamu rasakan ketika kamu duet sama saya? napa Pak grogi ngedek ya wah Lek apa? nggih lagi grogi niku lho dadi Grogi mergone apa? mergo keduren niku pengen menek ini lho Pak Oh. Piye pengen meneki? lah kan Ritmaku wis dhuwur piye? kan dhuwur banget Wah.
Apa wajahku itu menegangkan apa saking ayune apa Tanganmu lho, saking tanganmu lho teles niku lho wajane. tanganku. Lho. Tanganmu wi. Aja ngono lho. Kamu nanti dibully. Sampun apa dereng Pak niki Pak? Ah, Sampun apa dereng? wis. Ampun. Wis pisan wae. Nggih. Pangapunten lho Pak nggih. Ngapa? Pangapunten. Wah, nggih niku wau. Apa? Mergo grogi niku wau. Ya ora apa-apa. Kabeh iki butuh proses. Jangan nek sampean Pak Kangkoe kadang duit karo aku ya grog. Sing ngomong sapa? Ora nek grogine nek karo kowe. Lah wong panggung iki aku wis udah karo meh 20 tahun aku ning panggung ngene iki. Ayo njajal Ayo. nyanyi terus karo tak tatap. Oke. Ora Ayo. wedi nek karo kowe aku. Mesti lek sampean nesu-nesu. Nesunya apa? Mau tak tatapne kok. Wow. Ayo lagu Mr. Mendel apalna? Apa? Apa? Ya karo aku. Yo. Rumangsane apa dikira aku nek ndredeg wis ora eneng ning kanggo ning panggung iki. Apale ya kuwi tok aku. Saiki kowe berperan sebagai seorang istri ning duwe bojo ngur mendem ae pendak dina. Entuk khusus malam hari ini untuk mempraktekkan kowe nyeneni aku entuk. Oh ngoten, Pak. Heeh. Tapi jenengan tetep temriku nggih. Ya, Berarti ki aku bandem napa niki mboten apa-apa. angger dikenake ora apa-apa. Berarti iki kan lagune kan diayati dari seorang wanita itu merasa jenuh. Mergo bojone iki ndak dina ora gelem nyambut gawe siji ngur mendem sing angka loro mancing. Mendem karo mancing 2M. I don't like Oh, I I don't don't like laki-laki nganggur. Heeh, ya kuwi. Dadi wong wedok iso judeg bebek pikire mergo sing lanang wis nyambut gawe ora gelem, ya ta? Isine ngur mendem bar kuwi terus mancing. Lah Iya. bojo ning omah dijarni wae kan suwi-suwi brontak gitu. Nah ya, pamane saniki ku skincare itu mahal, pasti itu membutuhkan uang yang banyak ya toh, Iya, Pak? bener. Heeh. Lah bojo kok ditinggali mendem tok ora gelem nyambut Iya. gawe. Lah kuwi kowe iso meluapkan dengan kata-kata. Dengan kata-kata ketika kowe marah neng bojone, kuwi bojone aku. Dianggap Oke. kowe nesone aku entuk. Tak bayangne sapa ya mantanku sing mau megelne ngono kae. Oh ya, ayo Pak Dalang ya. Iya. Ya. Ya, Iki ya. lho Pak Dalange, Mas. Ya, aku dalange sing paling megelne sak dunia ya aku iki. Ya, Oke, ora apa menjengkelkan. menjengkelkan kowe anggapen kowe jengkel kowe lemu nembang iku aja mung karone mergo karo jerit-jerit karo bengok-bengok senenono aku. Nah, mergo iki ya kudu dihayati temenanan. Nah, ya coba ayo Mr. Mendem. Oke, yuk kaya apa? Ya, yo, ayo tangi. Oh. Sik. Apa, Pak? Dipraktekne kowe nyenenono aku sik. Mergo kowe mendem. Nyenenine niki ndamel kata-kata biasa kados omongan apa syair lagu? Ya os kaya omong-omongane nyeneni kowe iki jane ngomong ngono. Oh, sik. Lek ngono wi aku ndak iso lho Pak. Kulo niku dasare sebagai istri tuh ndak bisa selalu marah-marah, kan saya istri yang solehah toh Pak. Oh iya. Jadi kayak ndak bisa kayak mengeluarkan kata-kata mutiara itu kayak sayang sekali gitu Pak. Oh gitu. Ya wis dengan anu. Paling ya matak-matak nih terus micek-micek nih ngoten niku lho Pak. Sone Pak. Iya. Ngasok-ngasok nih ngoten niku. Ya. Kan ya ndak pantes lho panjenengan terus tak ngono-ngono nih Pak. Nek di panggung ki bebas. Tapi jangan Pak. Kenapa? Jangan Pak, Bapak itu kan orang tua saya. Kan ini cuma sandiwara di Tapi panggung. kayak cegeh gitu loh Pak rasanya. Oh iya, Karena kecuali lek niku mau dalange luweh enom terus ki lagi ya wis Pak lanjut nawan ki. Ndak apa-apa. Jenengan niku ngarepon sepuh lho Pak. Mosok tak mata-mata. Ngembang ya. Aku nesu ya Pak. Nesu tenanan lho iki Pak. Sampean ki lek diomongi lho wis peng bola-bali lho. Diomongi ora oleh ngombe kok apa enggak ngombe pekerjaane kok rumah saku. Aku timbang bojo luwih becik mendem. Oh sampean wis ora milih aku. Wis ora ngeboti aku. Wah, ora ya cek enak mendem. Mendam tak gerujukno lho. Timbangane kuwi mbok iki ae.
Aja kuwi ngomong tenan aku kok. Iki wae. Lha kan iki sandiwara. Pak. Gak. Ambune apa? Ah, banyu putih kok, Pak. Banyu putih ya. Gak. Nyapa gak? Gak mampu cangkeme kuwi. Sing wong wedok ya rasa kakean cewek sing penting kowe angger esuk tak kei dhuwit angger bengi tak kelone. Ngekei duit gur pira kok ora sumbut karo lemu mendem. Ah ya ora masalah sing penting aku ngekei dhuwit karo kowe. Wis ora sudi aku tak mendem bali ae. Ning gone omahe wong tuaku ae timbangane nyawang lanang anak mendem ae kok rumah saku kok. Ora mendidik ngono kuwi dadi contoh anak-anake ya, Pak. Aja kakean omong kon tanggaku kek tak kei 10.000 iso tinggi setahun. Kuwi ditukokne tanggalan. Sampeyan kuwi lho aja kakean. Lho ngene iki, Pak. Anakmu, Pak. Ya Allah, Pak. Oh iya anak bajingan Ngene iki ya. jenenge bapake ngene iki aja marang elek lho, Pak. Ngene iki anake lek melok-melok mendem terus ngene iki buake lek ya bingung to, Pak. Ibuke sekarang wis melu mendem sisan. Ya wis mae, Pak. Aku tak melok mendem sisan ngendi botole mau. Lah ya dicipokne ya. Ya. Nulari anake. Ya lagune ya kaya ngapa Mister mendem yo. Mendem wis ora kumat. Ana ya nduk, yen ora mendem-mendem nduk. Ora, Pak. Ya. Wis duwe anak akeh aja mendeman. Ya. Dadi patuladan ya, Pak. Sehat selalu. Iki ambak judule kasar ning mempunyai apa jenenge kuwi? Makna yang bagus. Iya. Wong mendemi cok kalau mongso nek dituturi nek diseneni ki malah saya ndadi. Nggih. Nek dijarke wae wis krasa nek bahwasanya wong mendem ki ngrusak awake, ya leren karepe dhewe. Nggih. Luar biasa loh. Tapi ya. kalau bisa cepat-cepat sadar diri sebelum kita dijemput sama Allah. Iki Iya. solekah iki. Calon nganu ustazah. Ustazah. Leren siki. Nggih. Ya genti sindenku, ayo tampil genti. Gimana sing nyuwun lelagon anu cara Banyuwangenan sambel kemangi. Karo ana sing oke banget sing nyuwun lelagon ki. Ya, ana Budwi, ana Dita, ana Mayang Anjarsari. Yuk, jaturi jumeneng. Ya, yuk. Musik aja, yuk, kaya apa? Ana Budwi, ana Mayang Anjarsari, ana Mbak Dita Intawati. Lagune apa? Ya ana sing nyuwun lagon mau sambel kemangi apa digawe lagu sing berbau campur sari siap. Ana Kitir Sumilir ya urung metu. Terus apa meneh aku ora patek apa lagu lagi. Kitir ya? Kitir. Nah, ya. Coba kaya apa? Nah, ya Kitir Sumilir. Yuk, musiknya dadas.